ya ketemu kanca-kanca dan Rizky dan Topik ngombe apa Den? Oh, ngombe teh mabuk ngombe kaya ngono tak anterke mulih. Cek sound audio Den. Puspitanala garap keroncong. Wis Den, mantene wis teko foto-foto. Atur pasrah Anampi, Pambagio Harjo, Bekasi, Barwinggo, anu Den, Gliyong. Yo karo ngenteni foto-foto Mas Gaten, foto-foto sih. Kayak Gliyong Den.